cita-citane apa? Cita-citane rabi. Nah, Nek mung pengen rabi kok dadak. Nek pengen lah rencana nek umpama rabi, wong ki lak duwe pilihan. Apa pilihanmu ki arep rabi dalang, pengrawit, apa rabi lurah, camat, bupati, wakil, DPR, apa nduk? Lho, aja nyawang umur. Lah piye? Penak-penak wis to. Arep penake penak ngendi nyawang kowe paribasan dudut katut suruh ngluntung diambung ngangop ngono kok. Kaya kumkuman anduk. Yo dienggo gocekan sawetara nduk ngunggahke Mas Gareng karo mboke ganden sik. Heeh. Iya. Wah, seragame padha karo pengrawit. Iya, tenan kok anggere dagelan laris iki tenan kok. Iya, seragame iki duwe pirang-pirang. Heeh. Melu kono seragam ngene, melu kono seragam ngene. Wis pokoke kudu menyesuaikan. Heeh. Kuwi tenan iso dagelan bunglon iki wis ngono kuwi. Heeh. Ya nyenengke. Ayo ya kudu ngono kuwi wong golek pangan kok, Nduk. Monggo disambut cara apa? Ayo ditumpaki perahu layar kaya padatan. Heeh. Yuk, kaya apa? Tindak mriki Mas Gareng karo Mbak Gaden. Yuk. Gesek ta. Wah, ya sida. Yo ngalah. Wah, lah kok kaya fotokopine Gareng Jajak ya, Dak. Teman-teman. Kula to reng kowe iki ning kene ra payu. Lah wong enek garangan enek gareng ning kene kok. Wah, jan. Matur nuwun ya, Mas. Matur nuwun. Wis penggemar jenengan lho. Oh, penggemare Mas Gareng Tralala. Tepuk tangan untuk penggemare Mas Gareng Tralala. Ngantek direwangi celorengan kaya Gareng lho ya. Semono uga kula ki ya penggemare jenengan, Mas. Gemar sekali tenan. Wis rasane pengen ngaplok tenan aku Mas. Masalah. Marang ngurang-ngurangi pendapatan ya, Reng. Ya nggih. Nggih, lenggah rumiyin ya, Mas. Enggak sih, nggih. Ampun tebih-tebih teng mriku riyin. Nggih. Semono wae. Masalah. Tepat. Aja ado-ado kerubung laler ngono wae. Ya iki impenku tembus, Pak. Kak tembus pripun? Nek wengi jam 2 kula ngimpi nganti nglilir ternyata wengi niki tembus. Ngimpimu apa? Dirubung laler, Pak. Lah tenan to. Ning ora apa-apa, Bos. Nggih. Iki pamane nek wah didusi ngono ya apik lho iki jane. Pak sip matur nuwun. Mas Gareng. Sugeng dalu bapakku. Mbak Ganden. Nggih, Dapur. Dalu niki panjenengan sedaya dipilih warga masyarakat, diaturi nglipur warga masyarakat sekarang. Matur nuwun. Dadi milih Mas Gareng kali Mbak Ganden itu berdasarkan polling masyarakat. Oh. 2025 dagelane sapa? Masyarakat mengadakan polling saya sekata panjenengan kali Mbak Ganden sing diaturi nglipur warga masyarakat. Alhamdulillah. Mung saatase kula karo Mbok Ganden memenangkan polling wonten mriki. Saestu. Lah panjenengan niku nak ten Wonosari rak pun main date to?
nggih. Matur nuwun sanget nggih Pak Bu, masyaallah, tabarakallah nggih Bu nggih, mugi berkah barokah ya. Amin, amin. Wis seminggu iki engko wis mangan nganggo iwak le. Calone ngono. Iya. Mangan nganggo iwak. Iya. Calone ngono ditanggap Kyai Sekaran mriki. Nggih, Tenan nggih, ya mbok nggih. sejahtera kita, Mbak sejahtera. tenan. Kaya ngene. Kaya ngene apik. Rumakete warga masyarakat. Injih, Sengkuyungane ning gone Pak Lurah. luar biasa. Iya toh? Ngaten iki. Mula aku ya wis matur karo Mas Lurah, Mas monggo pembangunan jangan hanya 5 sampai 6 tahun tapi jangka panjang. Panjenengan buat RAB rencanaan anggaran pembangunan itu sampai nanti 10 tahun Jangka mungkin panjang, nggih, supaya nanti progres pembangunan jelas. Jangka Gitu. panjang dan berkelanjutan. Iya, kuwi penting mereka berkelanjutan kuwi tenan. Nek mung bangun sak periode rong periode kuwi ya apik tapi tidak sesuai dengan harapan masyarakat. Mergo nek wis klebu ngati iki angel arep ucule ya ta. Anggo wis mlebu ki ning ati ucule angel. Kalih melih sing wis ditata supaya luwih tumata maneh. ngoten. Pokoke nek wis tumata kuwi metune angel ya. Lho, maksud iki nek wis piye to? Kowe iki mlebu omongan ning ngono ati. sing cetha sing cetha. Mlebu ning ati dadi ati. Dadi ati. Kuwi metune iki angel Lho, ora bakal kok piye to? sulaya. Nek wis mlebu dadi ati kuwi metune angel. Maksudnya Berarti apa? ki- Maksudmu Heh? apa? Maksudmu Berarti apa? ki nek wis metu ki to, nek wis metu ki mlebune angel, Bos. Kok tau lalik bahasamu ki lho Mbak Gandan ki. Kowe aja gawe mumet aku lho. Nek gawe mumet gareng kae takon munggah lho ki kok tenan lho. Lah ketoke ya apik kae, make dikumbah apik lho Kang. Remen sanget, Nggih. bingah sanget. Nggih. Kawontenan Sekaran wonten ing Laladan Wonosari, Nggih. Kabupaten Klaten. Nggih. Nitik pembangunanipun kemawon, Pak. Nggih. Menika sampun mujudaken desa ingkang maju, makmur dan sejahtera. Tepuk Amin, tangan amin, ya untuk Allah. Tepuk tangan untuk Sekaran luar Kansa. biasa. Balik desa kok kaya ngene apike. Elak ta? Joglo kok cagake gedene semene. Tur nuwun sewu, Nuwun iki sewu. bangunane joglone iki karo Mas Lurah sak setape Nggih, nggih. disepakati menggunakan nama-nama wayang. Oh, Iki jenenge Joglo Pendowo. Joglo Joglo Pendowo. Pendowo. Mula sing dagelane teng mriki iki ya bagian saka abdine Pendowo. Sinten niku? Gareng no. Oh nggih, Nggih, nggih. no. Ya. Nggih, nggih, nggih. Gareng Iki- Petruk Bagong. Lah. Bagong Petruk kabare wis lah iki garenge. Garenge. Nggih. Nah. Lah nggih. Alhamdulillah. Ben rata ya, Reng. Terus menika kantoripun ugi napa Pak asmanipun menawi joglonipun Pendowo, kantoripun Pendowo Menika simbolipun Ponokawan. Yo. Ponokawan. Jadi meratelakan bilih ini bukan rumah Pak Lurah, bukan rumah Pak staf-staf lurah, tapi ini merupakan rumah warga masyarakat Simbolipun Ponokawan. untuk berkeluh kesah, untuk memecahkan masalah, gitu. Iki. Kene iki papane. Elok. Lah, Mula iya. aja sungkan-sungkan mlebu kelurahan ki mlebu nang omahe dhewe ne ya aja nggawa apa-apa terus anek metu. Hayo. Wah niki ndadekke kula seneng Pak niki. Kok seneng pripun? Well. Seneng wong ya wis menang polling. Nggih. Loro Iya. seneng kahanane kaya ngene gagahe. Nggih. Ning dadi rada gelo. Kok gelem Lah apa? ngapa? Ngerti nek masyarakate sugih bale desane mewah ngene iki tenan ngerti tak kentel rego ngene iki. Gareng. Awake dhewe iki wis ditresnani piyai kene iki wis matur nuwun. Nah, iya. Aja ngentel-ngentel. Matur nuwun. rego, Ngene lah. iki terus dadi kula anu lho, Mbok. Piye? Terus dadi kaya wah jan milik karo joglo iki milik ngoten lho. Alah, dadi. Lho, sampeyan duwe ta? Lah wong Cagake lho ukirane ya padha lho malah Nah. apik nggonmu, ukirane nggonmu kayak klasik lho. Iya ya. Nek iki lak diplafon dadi Iki reng usuke iya. ora ketok nek nggen Ora kula ketok. nika reng usuke ketok terus Ketok. ukir-ukiran, Pak. Ukir-ukirane kok apik. weh ukiran saka ngendi serenan Jepara? Alah wong niku pangan rayap di Blitur kok nek iki lho jenenge iki Joglo Pandowo. Nggih. Bangsane wayang, nek nggonmu kak bangsane toprak. Ya to. Apa? Nek nggonmu kak Joglo Saur Sepuh kok. Lah ora bot-bot lho Iya kae bener, iya bener. Alah, Saur genane Sepuh. ndek ingi aku ning kono setengah hari wae ya wong drindil mendring pirang-pirang. Hobi kok. Mensejahterakan koperasi ki hobi kok. Aja meneh kok joglo aku tutup manci wae mendring kok. Tidak luput saka Nggih. rasa gembira, Nggih. tapi juga tidak luput dengan rasa doa.
ungkapan Nggih. doa. Nggih, nggih. Warga sekaran mugi pinaringan ayom ayem tentrem. Amin. Tebih saking sedaya godha lan rencana caket bagya lan mulya. Ya. Pinanggih gesang ingkang tentrem ayem mulya donya mulya akhirat. Ya. Amin amin ya robbal alamin. Nggih. Program-programe Pak Kepala Desa disengkuyung. Betul. Karena luar biasa program-programnya. Nggih. Dan niki mboten kok ngalembono ning niki tondo yekti kasunyatan Pak. Kasunyatan. Kasunyatan luar biasa Pak Heri nggih. Heri Trimarjona Pak Heri ST. Trimarjona anggenipun Nggih. mimpin warga masyarakat, memberikan mencukupi apa yang menjadi hak-haknya masyarakat. Tur pelayanan niku wau kathah sing gratis lho Mas. Lah mila niku Jaluk surat-surat apa wae, surat-surat bisa WA, nanti Hebat. bisa dibuatkan gratis dan Hebat. diantar sampai ke rumah yang meminta. Masya Luar Allah Pak biasa. Heri penjenengan kejan hebat saestu Pak. Endi kenal apa wis kenal para Pak Heri. Sing endi piyayine sing endi? Alah, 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 Alah alah, ndi? alah, alah. Sing endi Pak Heri sing Pak endi? Heri Lah. penjenengan hebat le Pak. Sing endi? Pak ki dudu lho Pak. Nggih. Endi? Kok Wah, nggih? iki piye niki sing ndi? Wah, lah iki bener aku isan. Ha, Pak. Masya Nah, Allah. niku Pak Heri sampingipun kang garwanipun. Bu Heri toh? Bu Heri. Alah dadak melu barang ya ngopo kok. Kuwi Bu Camat. Oh, lah ya kok ngendikane kok jarene kok Pak Bu Heri kowe iki senengane ya celap-celup. Mitra kerjane ngono lho carane kita Pak. Nggih. Nah, iki panjenengane Pak Heri ki sing nika, Heri. lah sebelah niku Pak Ibu Camat. Camat. Lah sebelahipun menika junjungan kita ingkang tansah kula derek ingkang minulya Mas Wakil Bupati, Bupati, Mas nggih. Beni, Pak, Mas Haji luar biasa. Beni. Lajeng kiwanipun malih keringipun nika Kang Rama Kang Bapak Pak Haji Haryanto. Haryanto. Ya Allah. Lah wis Nggih, bakal ngliwet iki ketemu ate Kanjane kok. bakal ngliwet iki sumpah tenan. Arek ngopor Mas biasa sangrene ATM loro kuwi wis tentrem ayem aku Nah, wis pokoke. ayem. Luar Iki sing biasa. Sebelahe sapa ki, Reng? Sebelahipun Sebelah menika Pak Hari. inggih menika sebelahipun Lah. Pak Haji Haryanto. Heeh, sebelahipun. Lah nggih menika sebelahipun Pak Haji Haryanto. Lah ya sebelah kuwi sapa? Lah iki niki lho. Kowe kenal apa ora? Hah? Kenal apa ora? Ora kenal aku kok. Ora kenal Rene. Oh, Ora iya. kenal Ora Lingka-lingki. kenal. Wah, dah. Sebelahe Pak Haji Haryanto ora kenal. Lah iya ora Ayo kenal. rada rono. Iya, Ora kenal kok tenan. neng tengah-tengah senengane kok. Ya biasane ora kenal kok Lah senengane. kowe iki nek melu rene kowe iki kenal apa ora? Aku ya ora kenal aku. Lah mula kok ya nyedak rene. Urung kenal. Alhamdulillah. Pak Heri matur sembah nuwun ya Nggih, Allah. nggih. Piyaine lemu gede dhuwur putih mluntuh. Wes mulai. Ya ini Iki. bagus. Strategi iki wis. Strategi. Jan. Eh, Aku ya Ya gelem. setidaknya ki ndongakne Pak Heri. Contone dina legi tuku jamur Pak Heri panjang umur. Ya. Tuku tomat neng pasar legi Bu Ya. Camat banyak rezeki. Ya. Contone ngono kuwi dina legi tuku arit Pak Beni jodet. Contone ngono kuwi. Lah, sing kari dhewe iki sing marang Sembrono sing lho. Contone Kowe iki tok duit ya. niku doa usaha iman dan takwa. Oke. Nyuwun doane Pak Beni mugi iman kula jenengan tetek tangguh supayane nggih niku wau iman kalian takwa kita tetep wonten lho Pak. Kata-kata lho Pak. Iya. Ora tetep yuk det to. Mboten. Ora. Nah ngono ndongakne. Sing Nggih, apik. ayo. Nggih, Ganti. Pak Heri, Bu Camat, Loh. kali Mas Beni sedayanipun pinaring Parian cerot. Kowe iki nang kene iki memenangkan polling masyarakat. Iya, Ngerti iya. polling ora kowe? Pol yo, nek wis pol ki terus ora eling. Polling Pak Heri Parian cerot parian. nyang pasar legi. Aku mau wis rono ra titip. Mah beda-beda wong kowe wis mulih kok ning pasar legi tuku jambu. Pak Heri, I love you. Iya. Kekendelan kuwi. Wong ki nek cedhak karo wong pusat ki ngene iki kok. Lah iya. Jenenge yo. Kuwi Pak Heri, Bu Camat. Bu Camat, pangapunten nggih, Bu. Yo, parian. Bu Camat. Iya, Bu Camat.
Oke mau wis tuku apa ora? Wis aku wis tuku tomat kok. Tuku tomat aku ya tuku tomat tok. Mbok gawe atian ngono lho dagelan 7,5 juta bareng. 7,5 juta mulih ra nggo ndas apa piye kowe iki senengane celap-celup omongane. Kok ganti ndas cokolan. Yo, Ning Kebak Kramat tuku bayem. Ya. Ibu camat mugi ayem tentrem. Nah, iki cocok. Amin. Saiki Mas Beni. Mas ayo. Beni. Mas Beni ya Biar Allah Mas ora. Beni. Iya kowe. Urut Ya ini bagus. Alah, Aku ya gelem. mulai yo. Anggere ngerti wong bagus ngono kene aku kudu ucul le. Yo, nek karo sampean mung karo yang Uti no. Alah ya ora apa-apa iki kaya ngene iki. Mas Beni iki lagi berapa tahun yuswane nek sampean iki rek wis Mbah Uti. Lho, aja nyawang umur. Lah piye? Penak-penak wis to. Arep penake penak ngendi nyawang kowe paribasan dudut katut suruh ngluntung diambung ngangop ngono kok. Kaya kumkuman anduk. Ayo, variane piye nggo Mas Beni? Tuku roti cacahe 5. Mas Beni. Jaluk atusan 5 ngono ta. Jenengan iku lomo lho Mas, masyaallah. Atusan 5. Senengane kok. Marai pekewuh ae. Ampun digagas Mas Beni niki mau Ampun. ping Gojek. Nah. Ayo Nduk Umi jumeneng riyin. Mentaraman berkah ta. Nduk, terus. Nang. Beneng sekaran Mas Gareng mesti kudu ana wajah baru. Iya, ngaten Pak. Heeh, ben diperkenalkan yang warga masyarakat sekarang. Peremajaan untuk menyegarkan suasana. Nggih, ayo di anu interogasi Mas monggo. Nggih, sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu. Warga masyarakat karep ben kenal tepung karo awakmu. Nggih, Pak. Kenalke paring asma sinten Nduk Cahayu? Nggih, nderek tepang nami kula Umi Hafifah. Mbak Umi Hafifah. Nggih. Nun sewu, anu daleme pundi dalem pundi? Kula aslinipun Asli? saking Pulung Ponorogo. Oh, Pulung Ponorogo. Ah, iki buyute warok lho, kowe celahe-cele. Iya Wangan ngerti nek iki delondonge warok ki ngerti ngono. Nek Ponorogo bahasane ngoten, Pak. Nggih. Anu jek sekolah apa wis rampung, Nduk? Alhamdulillah tesih kuliah. Kuliah Nggih. wonten Wonten isi Surakarta. Oh, isi Surakarta kowe ra nyandak wong kowe isi gemolong. Gak nyandak. Napa wonten isi gemolong niku? Isine kuwi? nggih. Isine kuwi? Isi ngomong kan karaoke nih kalau Pak. Ngancani ganden iki. Nggih. Semester piro Cahayu? Semester 7. Wis meh ndungkap rampung. Nggih, pangestanipun. Cita-citane apa? Cita-citane rabi. Nah, Nek mung pengen rabi kok mentok kowe dadak. nek pengen Lah rencana nek umpama rabi, wong ki lak duwe pilihan. Apa pilihanmu ki arep rabi dalang, pengrawit, apa rabi lurah, camat, bupati, wakil, DPR, apa Nduk? Belantik sapi mawon. Waduh, Belantik belantik sapi. sapi. Kuwi sing mbok senengi sapine apa letonge Nduk? Nggih sapine Oh, lek sapine. letonge ndamel napa. Nggih, matur nuwun. Nduk Umi, Halo. menika wonten pundutan. Assalamualaikum waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Begi, kawula warga Sekaran RT 2 RW 2. Nyuwun lagu Kangen. Iki genep iki nyuwun lagu Kangenku Tanpa Upama dipun bawani nggih. Matur nuwun Mas Dalang. Pitung Saking sasi. warga RT 2 RW 2 nggih. Iya Nduk dipurwakani bawa. Sing 7 sasi ngoten ya Pak? Nggih. 7 sasi. Monggo. Upami dereng anu dipun gantos mboten napa ngersake lagu napa sik sampean. Sing penting langgam wonten jaipongane nggih. Ku Oh, nggih. liyane ben ditindakke ya. Kuwi Napa lagune Nduk?
Ku iso nek Mbak Umi iso. Genduk Umi ki urung lahir, lagu kuwi wis ana ki urung lahir. Nek mestine pun tau krungu, Pak. Oh nggih, nggih, nggih. Pitung Nano, sasi lawase nggon munggar beni. Kurang rong sasi bakal nglairke bayi. Adalah. Tak sesuwun rina wengi marang Gusti muga besok lahir bayi tanpa ciri. Lahir yen wis sesasi ndang dimunisasi. Neng posyandulan puskesmas sing teliti. Eling Bu Bidan wis wanti-wanti. Yen wis 3 sasi enggal digaweke adi. Tolong sasi kok ndang adi. Tolong sasi gawe adi ki. Adi ki boneka dolanan niku lho, Pak. Oh, garing kuwi urung kok gawe. Kok ya terus. Wis kenal kuwi nduk lagu kuwi. Derek. Iya, bawa sing nduk. Ayo. Ya, Anu we. Umi ki spesialis pelek barang. Ayo. Oh, ngoten. Ngujiwat we. Utawa manut genduk ngoten nggih, Pak. Nggih, nggih. Tara, pelek barang ro. Iya. Mas Tara. Urusanmu. Barangmu tutuken, Mas. Pelok Mas Tara. Pelek barang. Yo. Bawa sik kaya apa suarane Indomie. Heeh, yuk. Deni Mas Mos tekaning Tara ki jebulane pemain to. Ayo. Lho, dikira cupu padahal suhu. Suhu derajat Celcius. Suaramu apik. Matur nuwun. Jan piyaine yo cekli. Mas Tara. Perawan kok ya ngene iki suarane. Iya. Ya kaya aku mbiyen. Kowe iki ngopo? Aku ya tau perawan. Perawanmu iki kapan? Kelas 4 SD lho kowe wis meskram perawan. Lah kan rakyat yang sedelok kan tau perawan. Gara-gara iki. Diteruske, Nduk. Iya, Dek. Gendere wijang men bengi iki cahaya. Ngapa cah. Andri. Mbok eling le. Rapopo. Iya. Bejane bakul sapi sok mben. Bejane wong gunung. Iya. Kan rata-rata kan nek bakul sapi kan Iya. Iya, iya. Iya, sunan iki ketoke. Tengah kota iki bakul sapi ya akeh. Oke. ngerti ku ya Iki gunung. jenenge bicara di bawah alam sadar iki ngeten iki, Pak. Iya, terus le cetha ning Wong seneng ki ora kena diwaoni, mergo kuwi anu sing diandalke iki mung rasa. Sapa? Rasa sing maju. Bocah gunung kuwi sapa? Wis sok ben rak bakal ngerti. Sampean wae. Suarane sik ya Nduk Umi. Oh, elok kok. Ayo. gareng senenge neges-neges. Aku arep pindah gunung ngono lho. Alah ora gelem nek Umi karo kowe. Anggo wahing we ucul. Ngetan. Ya Nduk. Kakung eling mati ngantek geblak. Iya. Keturun. Apa anu, Nduk? Bapak yo
Pengrawit apa? Bapak? Boten. Boten. Ibu seniman. Boten. Sisi ndek. Mbah Boten. Kakung. Boten. Mbah Uti udu. Boten. Tangga. Tangga. Kok tangga? Oh, lah ya. Kok tangga ki terus pikiranmu piye? Tangga-tanggane kerep gelar krawitan ngono Oh. terus. Saking seneng Kula ngoten. nat anu sering derek mriko. Teratap aku. Oh, ngakoni kok, Pak. Aku tiba Ngakoni nek kaget. Ya. Nyerana kelu krahlan lesu ngilangke rasa kang samar Barang sing nembang Umi nang nggon YouTube ki Umi Lovers iki do teng jedul. Ha iya. Nggih. Mimikri barang iki sik dhewe. Ha, Niki iya. mimikri niku napa Mimikri iki Pak? apa, Pak? Jeneng wong niku. Oh. Wong Jakarta jenenge Mimikri. Ha, Mula iki pama tembunge saiki iki lho idolane arek-arek ngoten iya. niku. Ha. Ya. Tresnaku sundul wiyati. Sampun, Nok. Sampun. Terus tembangnya apa? Monggo dipun wiwiti buka celuk, Nduk. Mujiwat sing apik sing angler. Heeh. Yuk. Gali. Nglami mujiwati yen nang gegerane lan cincin alise among tansah tak lalekke nanging terus Bar iki bablase cara Bali ya. Heeh. Yuk. kesan Thank you.
nuwun dumateng Genduk Umi Hafifah nggih. Wis lumadi ngujiwa dibablaske sapu tangan ya. Wah tenan iki lagu iki ngangeni kok Nduk. Heeh. Nadyan to gagrak lawas ning direngga cara saiki ya kepenak nggih. Mas Gareng. Dawuh. Ayo iki enek pundutan Mas. Dawuh menapa Bapak? Enek sing ngersake lagu entit. Iki panjenengan karo mbok Ganden sing diaturi nyarirani. Kaya CN. Ayo terpaksa iki aku matur wong iki aklamasi masyarakat kok. Lagune entit nggih. Mas Gareng nggih. Oh piye? Sing nglakoni wis lali kok jan. Lah wong nanggere nonton YouTube Mas Gareng karo mbok Ganden iki walah wis idola kok. Iya. Iki dagelan ora larang. Iya, idola. Iya. Nggih, ora larang. Ayo. Penting iso metu kok omah ngono ya, Pak. Iya no. Penting iso nggo tuku beras, iso nggo pajak mobil, iso dienggo. Sing penting ki iso metu saka omah. Mas Gareng iki. Ayo. Mbok Ganden sing dadi Kowe dadi apa nek ragil kuning. Oh, kowe ragil kuning. Heeh no. Lho ragil kuning ki nopo, Pak? Loh. Iki enake ya mung iki. Adile kowe aja ragil kuning. Lah apa? Kowe lara kuning wae. Wah. Ya ora. Mari lho. Mister ngeret. Ayo. Oke. Dulu isik ya. Ya, Mbak. Tegalan saben ora apa-apa wong nggawa gamelan dhewe wong mampu kok, Pak. Iya. Wong mampu kok. Gamelane lagi mulih kok, kombekonang kok. Iya. separo lagi ana. Kowe Iya. ragil kuning, aku Entet. Entet iki pawakane kudune wonge rada bungkuk, iya ta? Bungkuk, mengleng. Eleng. Kaya wong Lah. pekok kae. Iya. Ya. Ngono. Nah, ditambahi gegere men ketok kaya wungkuke nging ketok jan kaya wis sip wis. awit jano ngeten isin lho, Pak. Dungkrong. Raya anu sedak ragil kuning no. Oh, anu sik ya. Ngene Wis lamur tenan. ya. Aku lho nang omah celuk Gus lho ngene iki. Gus apa? Gus Gembel. Aku sikilku piye? Ngene mentor ngene lho, pentor ngene lho, ngene lho. Pentor pramelu kono. Lah. Ayo. Awake piye? Iki nek Awake lho, awake. Bungkuk ngene lho, bungkuk ngono lah iki karo ndase ngene lah. Oh, ngono. Kaya ndas piteke mbok tekuk-tekuk ngene. Lambene. Lambene mencos ngono. Lah iya. Nah, Mencos ngono, tangane keplik-keplik ngene. Nah, Munine piye? omongane bindeng. Bindenge piye? Coba di anu Ganden ayu. Ganden ayu. Bindeng ya nyuk. Iya ya cerot. Ganden ayu. Ganden ayu. Ayu. Bindeng kok. iya. Ayu. Ya aku genah nesu aku kok. Ya. Ayu. Bindeng. Ayu. Lah iya ayu. Bindeng kok. Nano. Patut. Ijik suwe apa ora? Keju cangkemku. Mbak Ganden yo cara kok gek tang entet ngono ya kenang ayo, Dang. Ayo. Bos nawar sampanci si entet kang name menang gotakan binyan san rakyat kuning yakin yakan bali jora bali terus dangu si entet kang lagi ya ora kok disangga ngono kuwi kok Iya ndang muni. penake raram-meram. Lah wis dimas muni nang kok bosok kupingmu. Iya, golek sego sak amplokane kok angel ya ngene. Ya. Goblokmu iki lho. Piye to, Nes?
sone Pak Bagong ki wis apik. Mikmu ki teknikal miknya tuh dipakai. Lah piye to? Rada adoh lho. Kecedhakan kowe muni apa? Entit. Kok krenge kene krungune silit lho iki kok rada adoh mike. Tenan to kupingmu to. Mike lho adoh ngono. Nah, ngono. Adalah Hola mah. Sak ngatine. Ana apa ya asu. Aku tekon ya, Ndit. Ana takon apa ya asu. Pet-pamit tok gilani tenane asline yo. Ngojo karo ngene-ngene unggah aku. Ngene. Ya ya asu. Cahayu. Nyenengmu nyapa? Aku ra kuning. Aku uning. Ya wis. Piye to kok mung ya wis ki lho gak aku. Nyenengmu net. Sing nandur. Kowe nek takon. Iya. Sing nandur. Dek nandur. Terang. Dek nong. Blungker-blungker. Dek nong bunga. Terang blungker-blungker bengkerak. Dek Dek nong. Terang blungker-blungker bengkerak. Dek nong. Blungker-blungker bengkerak. Enek semute. Enek semute. Enek ngono aneh. Semut. Ya kuwi. Enek semute. Ini. Kuwi sapa, Ndit? Kowe takon nyopok nek nandur nerong. Nek kong Blungker. Oke semute. Oke semute. Ora usah nyinggung onderdil. Semut kok. Ya, ngono. mobil. Semut. Nying nandur nyok ning nyok mek nyok mek nyok ning nandur nyok ning nyok mek nyok mek nyok ning nyok angel ni nyok ni mek nyok mek angel ni nyok ni Ndi? mek nyok mek tek ronge angel ni nyol ni Ndi. PN kabeh teronge angger dijoli. Oh, lah omonganmu ya nrutuk mawok ya. PN kabeh angger di nyoli. Ngono kok. Bindeng. Ya nek bindenge kene tok kene ora usah dingenekno. Wes kayak golek tisu. Masyaallah. Panggah ngono ae bapakku. Ayo. Nerang ini ora seneng aku. Ibu aku ya mung iki kak wae. Lah dalah. Gila nih tenan cah, suwe ra ngetokke ngene iki maremu. Dikangeni warga sekarang ya mung iki kak. Ayo. Kecilian kuwi kecilian. Ndak mana. Kowe semparo reng. Yo. Alah gila nih. Yo. Aku takon yo en. Gaya aku kuwi gandul-gandule keguaan ah. Gila aku. Wih anu kuwi penjiwaan tenan. Aku takon yo en. Lho kok en Alah timbang kedawan nganggo tit yo. Aku takon. takon apa? Sing nandur. Nandur. Kacang. Apa? Kacang. Ngajeng. Sing nandur kacang dawa-dawa kewer-kewer. Mas lho. Los hae ta tetet. Sing nandur ngajeng dawa awen-awen. Waduh, nang nggo mlaku ora kepindak-pindak. Disampirke. Ngajeng dawa nggo mlaku ora pindak-pindak. Disampirke no. Los dawe Pak Los iki. Kacang dawa-dawa kewer-kewer. Enek embute ora. Enek semut ireng. Ngoten niku toh sampean remenan. Dua menang kena iki. Kuwi sapa? Gilane aku. Kejeron. Gilane. Lah kok tak duduti asline jedul.
Gareng. Kuwi sapa? Kemangilani tenan lagi iki aku ngilani. Keto tok cah. Lah biasane mbok serot. Kuwi sapa? Ndet. Nek nak nun aku. Men ame yo ne yo ne na kon aku yo ne yo. Men ame yo ne yo ne yo ni yo ni yo ni yo ni yo ni yo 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 ni. Sik punuke jigel. Apa ya nek jenenge Ndet kok punuke kecer? Kayak anduke sapa? Iki anduke sapa? Gudel. Ayo, terakhir Ndet terakhir iki. Bagong grup iki menyatu karo Ndet. Bagong grup iki ora enek kok yoga pengrawit Lho ngantuk pinter. ora enek. Lho, ya ora. Pak. Ya ora. Saben aku ngene mesti digambar. BG grup ngene iki. Durung. Durung. Oh, Mbak Narto. Narto Sablon. Iya. Lala. Sing nandur. Alah, nah, ucul. Ya wis ben aku lagi iso kok. Bligo. Apa? Sing nandur bligo cilik. Nek nak nur. Bligo cilik. Aduh. Sing Melingu. nandur bligo cilik. Melingu. Cilik. Melingu nyilik. Cilik ning ngajengan. Melingu. Bligo cilik ning ngajengan. Melingu nyilik nengat-nyengan. Halo, Mak ngong. Mak ngong. Mak ngong. Los. Mak ngong. Apa? Melingu nyilik nengat-nyengan. Mak ngong. Ora piye. Melingu nyilik nengat-nyengan. Aja kandha sapa-sapa. Padha. Pak Bagong. Pak Bagong. Niki wau sing bener bligo. Bligo Cilik cilik. ning ngajengan. Dadi kula niku duwe bligo cilik nandure ten ngajengan. Gandeng sing muni bindeng. Ayo dadi Ndet. Bligo cilik nang ngarepe kono no. Melingu nyilik nengat-nyengan. Ngelem ye. Ngelem nyilik ora mok yang penting ngak-nyengan. Ye. Apane? Melingu. Melingu. Nyilik Cilik. nengat-nyengan. Ning ngajengan. Ngelem. Ora mok lho, sing penting nak ngak-nyengan to. Cilik ra apa-apa. Nengat-nyengan. Sing penting Nengat-nyengan. Mimang gede ora ngak-nyengan. Pak Bagong. Aku ora melu-melu. Pak Gak. Bagong. Aku mau nek kuwi gak. Aku ngono. Gede ora teng ngajengan ki teng mburi ngoten lho. Oh, ngono ya. Tak terima nek ngono. Teng mburi Mas. Bidang guyu ki ngopo kayak bidang iki gitu. Lah Wida kenal bligo kok, Pak. Iya. Elah. kuwi sapa Ndet? Nek nak nur aku nek iya mek enak ngaten ya nek iya kapan lagi nek nak nur aku ya nek iya mek enak ngaten ya nek iya anget nih kapan lagi nggarap kanca-kanca Cetet. bahagia hatiku Ya. Tutup, Mbak. Lala. Si Ndet hati ini ragil kuning rumangsa ngece. ngece kowe karo aku ragil kuning Aku ragil kuning lah dalah ora iso deman iki ragil kuning Tok. ragil kuning katresnane pun kakang mangertiya cahayu sapa pawongan ala kang memba rupa dadi entit lungguh ing tengahing pategalan ya kuwi kang mbok upadi 10 taun lawase pun kakang Panjinu Kertopati ya pun kakang Panjasmara bangun ragil kuning ketoprak bubar ragil kuning matane picek
Gak bisa. Iki lagi kudune piye? Kudune ngene terus gapruk sengok-sengok terus sungkem. Oh. Malah rono ya golek sapa iki? Hang golek gudel. Golek gudel. Bariki kowe tak temokke karo gudel kowe bariki. Mas Tara, aja cemburu. Ragil kuning sing mbok upadya iki pun Kakang Panjuna Kertapati. Ragil kuning aku Panjaspara bangun. Ragil kuning. Iki apa? Ora jelas. Iki apa? Sungkem pangabekten ngene Pak. Sungkem ngono iki lho modele iki lho. Lah piye lan tite ya wis ngene lho. Ya ora ngono lungguh sing apik kaya mantan kae. Lah kan pas ning tengahan sawah lho Pak. Oh ngono. Tengah sawah terus kono mlayu tergopoh-gopoh ngono terus. Ya coba tok. Tak tak. Ngapa? Ora kuat Pak ning tengah sawah panas. Oh iya. Ya wes alhamdulillah. Golek gudel wae kan mau golek gudel. Gudel. Mas Gudel. Oh. Anu